Iki sapone Cak? Bosi sing durung teko iki. Yang Bos belum datang ini siapa aja? brewok ntar lagi datang. Mas Bre wong. Mas Bre karo Pak Yono. Halo guys, kali ini kita ngiyup guys. Ngiyup karena masih hujan. Yes, Ini hujan. lihat soundnya Blicat audio. Jackson Punya Mas David. Sewu. Cek sound buat Sumber Sewu. Gimana? Karena Tiba-tiba kudanan aku nunut ngiyup dek. Tak boy BKR. karena masih hujan, saya masih belum turun. Iya. Gitu guys. Kenapa kok nggak turun? Pilek. Takut pilek guys. Kan gitu guys. Iki ada yang numpuk kabar Cak. Bosi soning numpuk kabar. Iya, karena saya ganti mudut si udan guys. Iya. Emang ono Friswanda, Ono kabeh. Karen Jangkung, Ono Adi Mas Jaya. masih hujan, saya nggak bawa payung guys. Masih ngiyup dulu guys. Anu mari kita delokno arek-arek dak ngono. Payung. Iya, ndek iku iso Nur Aidi manggo payu. Tunggu payung. Iya, tenang guys. Sabar dulu guys. Marano tak sepil no sound Blicat. Gitu guys. Iki dalam rangka apa men kok moro-moro nang kene ndelok. Iya, jane wong pemburu horeg. Seneng. Seneng soundnya pasti hadir guys. Gitu guys. Ya mumpung liyane genokne sak yo. Iya. Ambek pas ora anu emang. Ora nyambut gawe ta men. Pas libur guys. Pas libur. Pas libur. Cocok dinone. Pas tepak dinane guys. Iki sapone Cak? Bosi sing durung teko iki. Yang Bos belum datang ini siapa aja? brewok ntar lagi datang. Mas Bre berarti ya. Ya udah nyampe Di mana? sepanjang. Oh, enggak lagi. Udah lagi. Udah hampir nyampe. Gitu guys. Sampai. Iki sing ro sampean tok ya, Ra. Iya, rahasia Ngomong guys. kena sing ro. Burung rahasia guys. Mas David itu. Mas Oh David. iya sih Mas ngeru. David itu sing ngandani aja. Mas David sih ngeru, guys. Ntar lagi udah nyampe guys. Tak sepil no guys. Tenang guys. Sepil apa nih Cak? Kowe Ya Mas Bre tak sepil no sound guys gitu. sampe potongan rambutnya anyar wonge kowe mari potong. Anyar dipelintir mburine guys. Waduh baru sampean. Nah, iki saya nunut ngiyup iki. Nyuk guys. Wah, sebentar, iya. guys. Iki. Kayak ulam lho kamera ngarepku. Tapi. Itu pun. Dan lho. Waduh, danane genok nek kate tuku iPhone. Ya hujan nunggu. Iki sone dipateni YouTuber anti potong anti potong. Tak sepil no mari ngene kayak guys. wingi sing media dama Kelopone men. Tak sepil no sound. sing media dama jare ya apa iki waktune wis ya lho sik suwe ngono iki terus ya dilebono ora dipotong wis bener Oh, gimana payungan. Iki bocoran opone Cak sebaik iki. Wis cukup iku ya men. Cukup iku ae lur 14 ae sih. Nek sapi ya wis iku ya wis jangkep ya men. Jangkep mek 16 kabeh iku. Tinggal cek sondok Tinggal cek sound insyaallah tanggal 5 tanggal 5 insyaallah. bulan 4. Kalau Itu, nggak guys. salah kan dan pati April ya lali yo. kan tapi kudu Ya iku mari kita sambung nang ndelok cek sound lho. Tak sepil no Mas Bre karo sound Blicat. Iya. Karo akeh wis juragane teko kabeh dak ya sak Malang. Sak Malang Raya. Ya kita tunggu aja. Nah iki polo. Saya masih ngiyup dalam mobil Karena hujan. nunggu Mas Bre. Si hujan, Sony mati. Sih, lupa iki Jackson kayak ini. Lupa Cak wingi. Tenang Mas David mari ngene tak dungakno terang. Ya. Iya, men wis nggawa pawang udan ora rene mah. Dan tenang tetep tak dungakno terang mari ngene ya. Gak dicepaki apa-apa ngono. Pai kopi gue Mas David. Boso-boso kopi. Kan maghrib le mari ngene le. Oh iya. Maghrib. Masuk. Kopi mari ngene. Utamakan ngopi. Kopi harus smoking gitu. Biar pikiran tetap happy lah ngono Cak. Tenang. Iya. Yang penting bahagia. Nah, Ngono. bahagia bersama. Masih hutan sing penting bahagia. Heeh.
Sira, terang-terang mari ngene lur, tenang. Engko bahagia joget lek wis anu yo, lek wis terang. Joget bareng. Joget bareng lek ngene iki sik kangelan kate Kangelan gitu. happy ya. Kok mati? Jane ora deres udane. Mulai suwe-suwe teles. Gini iki apa kok udan iki kok dipateni ini biasa ya apa? Yo pengaruh lho udan nih. Bukti nang speaker lho. Ono bledek. Oh ngono. Sampai ono bledek setrum dari genset itu kalau ada bledek. Oh, bahaya. iso anu ya nyaut berarti. Iso bledak buma. Udah buma iki tak boker pojino. Tenang. Taser ngono. Sing sabar Mas David, tenang. Berarti iso nyaut nang kabel ngono ndak? Nyaut le, nyaut. Ngono ya alasane. Aku soalnya ya gak begitu paham ndak. Lek kudu Ya. lek gak takon nang wong sing duwe son dhewe kan sing luwih paham. Tapi lek terang mari ngene tetep tak sepilno lho. Heeh. Tak sepilno. Sopo nih? Ya wonge ya sone. Iya. Joget bareng ngono. Iya, oke. Nasi kopi ini tak sepil ngono. Makane lho koyo ora ono diungkep-ungkep kok. Nah, iku. Nah, iki Mas Bro itu kok. Teko. Kolur. Jik. Iki sik. ML iku. Dikerumuni langsungan. Oh iya tak melok ngerumuni. Oke. Ya apa ya bukan. Yo iku bener. Nah, Ya. Wong pusate teko pusat. Ya iki wong iki. Oh, dan krimis lagi wong Mas Bre karo Pak Yono. Terus ngidul bos. Wong iki sik wakeh ndelok tibae. Banyak yang ada Andre. Ini Faharu Dila Adam. Masih baru Dila Adam. Oh ini bosnya BK. Apa Cak? Intip-intip tadi hujan. BKR di Tanjir. Nah, ketemu Audio. Melanggar undang-undang. ketemu wong pusate. Anu ya, gitu loh. Tim kuncit. Tim rambut kuncit. Gak dipayungi ya. Kok nggak ngerti apa itu. Ditantok ini. Orang karena kono. Memang dia motor hutan.